Iki para sutresna kagung sobat ingkang satu kinormatan. Titipan jenipun kita badi kita suka katakan omas bidah metalik tarik kudok kepang ingkang badi tiba nator menteri por kadang putra saking warap kagung turung komilis kaulo namo ngatarkan sugeng amir sari lah semoga salat peraktan yang perobotan sungkan terkira setelah pulau matri jane kau tamat kerasuk busana ni kaporan cerita weh kakak patek kumlem yang santra ni kandungan yohokar kusinek pahamat yohok kartiko kakarane lintang papan pangkonan korokan tak terlibat karya oh we'll be right back.
bocah bagus. Ora endah tanpa
kumangsa nembakan piniji resang putra si kromata ngondang watya bala mangkung rumakang para watya nuhun dawuhira tampon ten kang samya kantun hamung nenggo bendhe bidang Allah mereka temaranan yang para kadang putrokan sampun sepapto yang ganti sawe go diri para kadang putrokan gambarakan perjerit sokwe kadipaten kediri kang kautus dini ngorotu gustini pun jagi marang tepis piringin projo anangin yang jinondro sokwe mandro siji caritane tunggal papan ora kaya barisaning para kadang putra para tamtama turangga winis lumaksana magita baris jos turangga winis gitu lho beda karo liyane ada lan sik sak durunge tak ngaturne sugeng rawuh karo kanca-kanca anggota pepijar sak Kabupaten Nganjuk ingkang sampun nyengkuyung nggih nyuwun pendongane siap siaga aku maaf, aku cuma jadi.
janji palsu. Saking warga kuntu rogo wis
Wonten ing kalangan menika kawula ngaturaken agung panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Mustika saha jajaranipun ingkang lenggah wonten ing kecamatan Pilangan. Ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek saha anggota Bapak Korambil saha anggotanipun. Bapak Kepala Desa utawi Ibu Desa sedaya perangkat desa ingkang sampun paring panilah dumateng keluarga agung yen bakal yang paduka wonten ing tlatah Bukal Kepanjen Kecamatan Pajang Ati. Kalangan punika ngregengaken swasana kedalemipun gawe Bapak Poniman saha Ibu Sri Ningsih. Kalangan punika mawon tenaken ambal warsa utawi ulang taun Titit Juliana Kang Putra ingkang dipun ambal warsa ingkang paring asma Muhammad Adnan Hendra Saputra. Mugi tansah pinaringa pinujeng pinujeng padha lelu kalis ing sami kaguyon paraga turaga bersama Turongo Pilis. Oh.
sane pakumpulan konyak kanyo ngeli sane aduh mingkar mingkurengu koro sama Turongo Wilis akar yawit sile alo tipa itu monggo kerso takono kang posla Ha ha ha!
Kuwi cidro panas-panas
Kowe isih
tresnaku yo mong kowe tak gawa nganti selawase aku ra bakal bisa lali esem lan kuyumu. Thank you.
satu kenormatan bakatan kalau mau bebarik tarik kudo kepang kudo tam tomo ikan sabun kata.